Jasa rakit kawin 100.000 teman-teman. Nek tadi ya mantap nih kambingnya ini. Gede-gede soalnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, berjumpa kembali bersama saya Iwan di Vlog One TV. Di video kali ini saya sedang berada di Dusun Kedunggong, Kelurahan Wates, Kabupaten Kulon Progo, Yogyakarta. Kita mulai ini dari jalan ini ya. Suasananya di siang hari ini angin semilir sepoi-sepoi. Ini rumah-rumah warga di sebelah kanan dan kiri jalan ini sudah bagus-bagus semua ya teman-teman. Dan di depan sana ada masjid. Masjid apa mas? Masjid Al-Ma'ruf. Pedusunan di pinggir kota ini. Semilir angin sepoi-sepoi. Tapi sepi ya. Ini mungkin di siang hari ini juga ada yang lagi beristirahat ataupun masih pada kerja ya. Ini tanaman-tanaman di depan-depan rumah ini cukup rimbun sehingga cukup menyejukkan. Meskipun ini di siang hari, tapi tidak begitu panas. Soalnya angin itu semilir. Ini ada gardu pos ronda. Wah keren nih gardunya. Kayaknya ada TV-nya juga ya nih. Jam belajar malam pukul 19 sampai 21. Ini ada tanaman-tanaman di pinggir rumah. Jambu air. Ini Kedunggong Wates Kulon Progo, daerah istimewa Yogyakarta. Dan ini jalan gang masuk ya. Ini sampai ke Tanggul kan? Sampai. Kalau sana sampai ke Tanggul kali ya. Dan ini pagar-pagar yang rapi di depan rumah ya. Menambah keasrian Masjid Al-Ma'ruf Klayonan Kedunggong Wates Kulon Progo. Masjidnya megah ya. Ini banyak gang ya. Gangnya tekan kono. Oh, isek kamah ya. Masih banyak rumah. Soal kali ini ada kok ya. Pohon-pohon pisangnya wah iki buah pisang kepok aja gede-gede. Kalau ke depan sana itu sekolahan SMK Muhammadiyah Wates ya. Muhammadiyah 3. Muhammadiyah. SMK Muhammadiyah 3 Wates. Muga ya. Oh, Muga. Nah, Gadingan apa ya? Udu Lagung. Oh iya tuh. SMK 2 Lorena. Iya, Iya. Wah, ini tanamannya apa ya, lombok ya? Cukup kreatif nih teman-teman nih, dipakai galon le mineral.
ditanemin lombok, memanfaatkan lahan pekarangan menjadi produktif. Dan kita sampai ke kali. Oh, ini kalinya ya? Ini pengairan arah Giripeni. Nah, nah ini pinggir kali ya. Ini jembatannya pakai bambu ya, unik. Terus penerangannya mesti tak ono. Oh, jadi lampu-lampu ya komplit padang ya. Padang. Krono tapi sing RT 8. RT sorry. RT 04. Tapi lah ngulone nggo. Oh. Nah, iki tekan kono ya lampune. Hah? Tekan kono mubeng. Kono mubeng. Iki lampune iki. Iya mubeng. Pinggir kali. Iki bougainville ya. Gitu. Ini loh sangat indah ini bunganya ya, bermekaran. Wah, jambunya juga buahnya wah ranum tenan mas. Kejlek naik kali ini nggak apa ya mas ya? Pengairan. Pengairan sawah. Tekan Giripeni. Oh, ini sampai Giripeni teman-teman nih. Airnya lumayan jernih ya. Kayak metu kono kae. Gitu ya. Sing Jadi ini saluran airnya ini lewat bawah kali. Oh, sing kae toh? Oh, itu tempat saluran air ya, ke sana ke Giripeni buat pengairan sawah, teman-teman. Yo lewatnya buri pabrik rokok. Lewat Kali Serang. Tembusannya tadi sampai belakang pabrik rokok Giripeni. Dalan-dalannya kene ya halus kabeh ya. Ya iki makane kabeh kan. Jar bloknya masih baru ini. Wah, gedangnya udah ngawah apa-apa ya. Si Kates. Dan di sebelah kanan ini Kali Serang ya teman-teman. Bener teman? Kali Serang. Kebunnya aku bawa telo. Di depan warung apa ya? Iki biasanya dhisik sono sing tapi sore. Nah, itu Warung makan-makan jajan. iya wong jajanan gitu. Tapi nek sore terus Bukane nek sore. Oh, dhisik iki Kak. Kan iki nang iya kan. Mulai dodol. Oh iya, wis lekas dodol. Oh, dodol Mas. Aku mah ora ngerti mau kene ora. Di vlog Mas. Aku mbok wong dodolnya. Lapak-lapak jualan jajanan nih teman-teman. Ada Indomie dan lain-lain. Wartekop MN. Dek langkung, Pak. Wah, rame saiki. Masa cedak nggak ngerti? Ngerti nih aku kan jarang nganu loh. Jarang Dini. Iya sih jalannya wis APS halus sih. Jadi ini kita download tekan ngendi? Ya tekan wetanku mau. Mentok. Mentok. Ora nek bablas stop ngono. Bablas.
12 tok jembatan. Ketuk jembatan. Oh, jembatan Kidul Proliman. Heeh. Wah, berarti lewat kene ya sip. Wes neng mong Buriman kae lho sempit. Mongso nggo motor siji. Oh, tapi nang Buriman wis menyempit. Heeh. Oh. Ih, kaget aku. Nang Buriman ki sempit. Heeh. Mergane sana bangunan-bangunan ya. Ya ora maneh memang dhisik Lembangan mepet kali. Oh, bangunannya kuwi. Bangunan man tuh mepet kali. Jadi tanggulnya itu ndak ada. Heeh. Anane ya mung dipepet ke kuwi selebar separone iki lah. Separone cor iki dadi motor ya iso lebar. Oh, tapi nggo motor. Nek umpamane ambang ngene iki mobil ya iso ketan kono ya. Wes ngasar ya. Sudah adzan ngasar ini teman-teman. Lebih dideng madem. Endapane banter to. Oh, ngendap terus. Sekian tahun sing wis aku ngalami ping pindho jeruk. Tapi ada di Tandiri Kelanjono, men. Iya. Sing gegerus sing sisih kono to. Ya wis mesti biasane. Iki nganu apa ya? Makam pahlawan. Taman Makam Pahlawan. Heeh. Makam pahlawan di Oh, di sini ya, teman-teman. Taman Makam Pahlawan Giripeni di seberang kali. Kandang pitik, Bang. Hah? Kandang pitik, Bang. Kandang kayu, Pak. Kandang kayu. Nah, ini kebun-kebunannya di sini ya, teman-teman. Bersih-bersih. Ini jalan ke sana wis menyempit ya? Wis menyempit ya? Iki tekan ngendi iki makam? Sekarang iki longsor ta. Oh. Kene iki durung ditandani. Dhisik ya ombo kene. Durung suwe kok le menyempit iki kene iki. Le longsor iki. Oh, soalnya nganu kena air nek banjir ku ya? Pas banjir longsor iki. Lah iki kepangan separuh ya nganune iki. Apa jenenge? Berarti terkikis ngene iki. Parah ya. Oh, iya ya. Sempat rawane nggo lewat nak kendaraan gede. Soalnya ini kali ini menikung sana, jadi nek pas banjir ini menghantam pinggir sini ya, teman-teman. Oh iya ya. Kayak tanggulnya nang kono. Kuwi dibangun bar longsor. Wanane. Ngomong, Dik. Ibu lagi ngomong adik kecil. Banjir anggere kurang sekilan karek rondo doen. Wah, Banyu wis balik. Tenan kok sing terakhir kurang nek rak mboten mriki to? Darah munggah, nek kiranya sekilan iki darah munggah. Mung nek kono do balik sing saluran pembuangan. Oh, do balik masuk ya. Balik nang omah niku kelelep. Kelelep. Wah, ya. Saka kono buanter menghantam ngene iki ya iya ya. Ini sampai longsor. Padahal lebarnya tekan sem lagi ya Mas iki. Heeh. Dhisik iki ngene iki. Gede lho. Sing Salahku ngono kan. Inilah wajah Kali Serang di tikungan. Di sebelah kiri sini, kanan sini, ini dusun Sideman Giripeni. Terus yang di sebelah kiri ini di dusun Kedunggong. Mobil-mobil, banyak mobil. ana batase lho nang kono kuwi. Oh, ana batase. Ana batas. Ning kuwi batas yo sebagian. Cuma
Pak, batas kan batas wilayah Mm-mm. batas Geripen itu ya. Oh, itu jalan kan sudah depan sana sudah jalan awal pertama kita jalan-jalan tadi ya. Jadi saya sudah sampai di Tanggul. Di kebun ini ditanemin ketela. Mesti telane gede-gede nek. Iki ora undak-undakane apa medun? Hah? Oh, ada undak-undakane. Nang dia mau tekan kon. Oh iya. Sekarang jadi entek tau kene Tanggul lagi. Mm-mm. Sik ning garek semeter apa ya. Nek iki omah apa, Mas? Ora iki mung karo gazebo. Oh, gazebo ngene di pribadi. Hah? Ana kentongane iki. Kayak rendang. Nek bengi jam nongkrong dene. Oh ya. Ini pinggir-pinggir kali tanemin ono pepaya barangnya. Nah, ini jalan pakai blok apa sih ini? Konblok. Konblok. Sana sudah blok, ini perbatasan. Di depan sana Wonositi. sudah dusun Wonositi Kidul. Sik Mas delok kae. Endi? Kae lho. Pake lagi makani kambing. Kita sudah masuk di dusun Wonositi Kidul nih, teman-teman. Ini delok kambingnya. Wah, kambingnya oke. Makanin mendo, Pak. Makani mendo. Wah, kathah mendane. Nggih niki. Ngonten-ngonten, Pak. Mendo napa, Pak niki, Pak? Napa? Bligon. Bligon niku jenis napa? Ya campuran kawinan iki. Campuran Jawa anu. Jawa. Oh, etawa niku nggih. Dadine Bligon. Oh, ngoten. tawar kira iso remu. Hawane panas, Pak. Kurang adem. Oh, nggih pengaruh ya, Pak nggih. Pengaruh. Daerah gunung paling sing cocok nek etawa niku. Nggih. Koyo nang Ramban Kali Anggra. Ah, nggih. Ningali nggih, Pak niki. Sing endi lek? Kuwi aku ngapur. Oh sing iki. Oh, Nang kandang mau ngiling kok. nih. Kambing Bligon. Wah, gede ya, mantap ya. Ngor di sini Mas. Ngor niku. Nih iki lanang apa wedok to iki? Wedok. Oh, Wedok. wedok. Wah, yuk mana, Pak? Anu kuwi kan kuwi. Matang. Kita kawin iki. Oh, berarti pun mateng nih. Nggih. Carane 3 sasi. Oh, wis. Kawane lho nyari. Nek mendone kok cepet kan nggih. Yo limo. Mangsa. Sekali 5 sasi. Oh, cepet nih. Mangsasi. Karek 2 sasi meneh. Dipakani nganggo nganu apa iki jenenge? Dong blimbing nggih. Yo nek dong. Dong telo kan. Iki campur. Oh, kuwi lho. Ini kulino ra opo. Oh, Dong kulino. mendem. Ah, nggih, Pak. Nyenengke nek weruh wedhus sing anu apik-apik ngeten iki. Piro di sini? Limo. Anane loro. Oh, Telu. Sak kandange. Tak kandake Mas. 10 juta. Heeh. Sak kandange isine wedhus to? 5. Anane loro. Wah, lumayan. Kandake loro. Sing pundi niku? Heeh. Kandang loro iki. Gede lho Mas. Nek padose pakanten pundi mawon, Pak niki? Apa? Padose pakanten pundi mawon? Oh anu, kuwi kok lahan kula jono. Oh, apun sekeca berarti nek. Nang di lahan ya ora kono nek apa. Nah, nggih sok. Nang telu orang iki yo. Soalnya ten kota kok niki, Pak. Nek enten lahane lumayan. Nek ngono suwe nah. Lah nek kan tak iso.
ngisor Den. Kalih Pak sinten Pak asmane Sinten? jenengan? Oh, Pak Herdiwanto. Oh, Pak Pak Wanto. Pak Wanto. Nggih. Wah, padha kula ya. Kalau di Mas. Kula lendah. Oh, anu cerai. Nggih cerake bulike niki Pak Mas Deni. Sak dolan mriki nek rak dereng nate mubeng-mubeng delok-delok nggih niki. Ternyata niki anu Ini anu adem napa? bantuan Oh, bantuan. kelompok tani. Nggih. Pemerintah ini digaji 15. Hmm. Ini gue kelompok. Nggih. Aku wis mana balike kelompok meneh. Oh, ngoten. Kelompok meneh liyane. Iki mana pindho iki? Walaupun lumayan berarti Pak. Ampun. Bisa nanu nak loroan. Lanang kabeh napa lanang wedok? Lanang wedok. Wah, sejodoh pas. Ini wedok nek sorke. Oh, dadi disetorke ngoten. Heeh. Nah, nggih, nggih. Dengan berkembang. Dadi akeh. Rahmat ini kok. Arep ae dadi lho kan. Berarti ini sing lur kalih niki anyar, Pak? Anyar. Ya tak ndelok. Wah, mantep iki. Lanang-lanang ku anake sing kulon. Wih. Ini kambingnya gede-gede, teman-teman. Wah, iki kambingnya lanang iki. Nah. Malah isine. Nah, saiki gelem raya. Malah isin nih kambingnya iki. Nek sing niki kambing napa, Pak? Bligon apa sami? Sami. Oh, ini. Kupingnya dawa-dawa ya. Dawa-dawa Mas. Ngapain ngono kuwi? Pinten yuta setunggal ngoten niki, Pak? Apa iki borongan? Borongan. Nggih umpamane nek tumbas tunggale ngoten. Tunggale yo 2 juta iki. Oh. Wis gede namanya. Gede Mas. Lanang ya? Lanang. Lho Pak kupingnya nyeneng kene dawa iki. Sing meneng bawa iki. Iki dulu. Ya benten Pak nek ini kan jenengan telaten ning rumat. Nah, tunggal iki Mas. Adine iki disebut kidul gunung. Oh. Kakange. Nggih. Disebut kidul gunung. Biyen 800. 800. Nggih. Nah, sebenarnya ora mangan lemu Den. Oh, Le makani benten nggih. Kurang anu. Kurang nutrisi. Aku kan kendele ngombor wae. Mangke kan ya dikombor barang niku sing marai lemu ta niku Pak. Ki sing kene ya kok didol ngapa ngene, Mbak? iki ya gede iki. Makan sama. Iki. Iki gondrong iki ngarepe iki, gondrong. Nyenengke tenan iki. Iki. Saiki lanang kok wedok kae. Wedok. Oh, babone. Berarti lek ngarit kaya kudu kathah Pak niki. Didem akeh. Ngarep ape niku disiram Korea niku. Nggih. Film lembut. Kerupuk. Intil niku disaure. Oh, intile dilumpukke ya disawuri Korea. Dilumpukke. Iya. Nggih, kebo. Kebo disirami Korea. Korea karo banyu. Oh, nggih. Kerupuk dudal. Kerupuk meneh. Cara-cara kaya difermentasi nika nggih Pak nggih. Nggih. Nek jane ono sing 4 barang nika kuwi. Oh, nggih, E4 nggih. Nggih. Aku meng Mantap. nganggo Korea kuwi. Mulane bonggole do subur-subur iki, Pak. Niku kan bisa gede-gede. Oh, ini enten nganu jasa rakit kawine barang ya, Pak? Biyen sing mayu 6,5 Mas. Enen Iki ra ono lanangane, Pak. iki lanang kok loro iki lanang loro. Sing gone mbapur kuwi lho. Jasa rakit kawin 100.000 teman-teman. Nek dadi ya mantap ning kambingnya iki. Gede-gede soalnya.
Wah, gedangnya kepok kabeh ya. Oh. Dalan omah kok ya. Dalan umum. Terus ya pelataran. Ternyata sini banyak yang melihara kambing nih teman-teman nih. Ini kambingnya ya bagus-bagus sih. Tuh. Ndek langkung, Bu. Ini lewat depan rumah jalan. Jalan gang depan rumah. Ini sudah rumah Dewi toh. Ini rumah sendiri. Di depan kita sudah sampai jalan awal pertama tadi kita buka videonya ya. Karena tugu apa gitu? Ya itu perbatasan. Nah ini teman-teman tugu perbatasan. Yang sebelah kanan sini Kedunggong, yang sini Wonosidi. Oke teman-teman, sekian dulu video kita hari ini jalan-jalan di dusun Kedunggong, Wates Kulon Progo, Yogyakarta. Jangan lupa dukung selalu channelku dengan subscribe, like, komen, dan juga share. Terima kasih teman-teman, salam desa. Kalau ada masukan silahkan tulis di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.